Yuk masih har gendong ya dumateng masih har gendong kita salam dumateng keluarga ingkang wonten dalem Gampeng semoga sehat selalu ya. Yes pisan malih masih har gendong atur salam keluarga ingkang wonten Gampeng semoga sehat selalu ya. Sihar gendong terima kasih. Yo Pak Pri Juruk, nah, kirim salam Mas Oki, Mas Oki Mia Juruk, Pak Pri Juruk. Yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis gak duwe rasa hendangan liya pati nyunggo ngadres nanku ono ngendi
reno